sapating sun tumiling ngulati puspita metementa kang warni mitring tanah anon sekar warase emplek ketepu wong lanang golek tiba pisan payah tiba pisan jalalilo tiba pisan jalalilo tiba nangeneng ngalang jarak lar mandang pun syarat dinon lar kekonang surem sorotetan padang kasur lan majaring purnameng gegana saring mangsa katika
iki wis jam pira iki ahoe ae Kesenian apa kuwi? Lambu. Gareng ndi, Tru? Lah kuwi. Ora melu. Lah kuwi lho kuwi. Ngandeng gong kuwi lho gong. Wah, jan. Iya. Ngelani pacar. Iya weh, sowan ning daleme Pak Katmo, Tru. Iya. Iki acarane tasyakuran pernikahan. Iya, Kang. Putrane Pak Katmo, Mas Aan. Iya. Karo Mbak Dani putranipun penyanipun Pak Suwari saking Bojonegari. Iya. Jan kanan kaya ngene iki ya akeh sing padha nindakake dawuh palakrama to. Lah ya pengangkahe iki rak mungsa ketiga to, Gong. Heeh. Iki jane wis nek sasi ngene iki kudune wis rendeng, Tru. Lah iya. Wingi gandeng rendenge molor dadi ya ketigane melu molor. Ah iya. Mula sesuk neh kesimpulane aja dindal-ndal. Apane? Lambuh. Yo nanjake Mbak Eka Kebumen. Uget-uget. Mbak Eka uget-uget. Iya. Mbah Baut ya ora apa. Anu Mas Gareng tralala kok Mbah Baut. Kleru kok ya jane saene iki wis ngelih. Iya. Nyambi mayang karo madang ra apa-apa lho, Gong. Ora apa-apa, ning ra etika dan estetikane ilang. Ah iya. Jan saya nek ngedep salak. Astagfirullah. Sapa yang ngedep salak? Kae dalange pacar Jo kae. Sapa? Semplok kae. Semplok ki duwet. Weh duwet to? Ha iya, kowe lak kono ki lha retiku wis semano kok ya. Iya. Iya. Jan. Iya. Monggo Mbak Eka disepati Gong. Wah ya, klintang-klintang numpak andong ngobel klingklang. Enjang Mbak Eka. Enjang Mas Yusuf. Ah iya. Sowan malih. Sampun pamitan, ternyata kula konfirmasi nggih. dereng sampai goro-goro. Alhamdulillah. Alhamdulillah wis saged nderekke panjenengan. Alhamdulillah. Ya kula ya melu ngalap berkah panjenengan, Mbak. Iya. Kula sing nderek to. Biaye kondang Jaduk sama Laduk. Iya. Gegeduk ing Nuswantara. Ah iya. Ya kondang mergo nderekke Ki Yusuf. Wah, mboten lan jenengan niku luwih kondang saderenge kula muncul jenengan pun melanglang bawana. Alah napa nggih, nyatane jenengan sekali muncul wah gogrokne jagat. Kemayune. Dalang kok jeruk nyeng-nyeng. Lah, kaya ayu-ayu. Lanang. Iya. Iya, nggih. Nggih, menika tesih sami lenggah ugi ingkang kepareng nenggani tirakatan
keluarga ageng Bapak Katmo. Nggih, iki tirakatan tasakuran pernikahan udu tirakatan pitulasan. Iya. Mboten to, sing ngomong pitulasan ya sapa? Lho kula wau. Oh, lah iya ya. Nggih. Niki Mas Gareng Tralala rawuh. Pepundan kula ingkang nenggani wewengkon Wonogiri ugi lenggah. Kok pepunden to? Lah piye to? Tegese iki tak luhurke asmane sing luhur. Dadi minangka leluhurku ngono lho. Piye to? Wah kok ya kae penjenenge Mas Gareng. Mas Gareng Tralala kuwi ya pepundanku piye? Nggih manteng HP kae ngeslot po ya. Seniorku ngono lho cara nganu iki. Nggih. Lah senior. Basane iki piye seniorku ngono. Lah nggih senior ngoten. Lah kok pepundan. Pepundan. Iya. Mangga diaturi jumeneng ya, Tru. Jumeneng lah napa sampat. Arep ora bayaran ki ora apa-apa. Heeh. Oh niku betek-beteke tresna kalih panjenengan kas campur sari langsung mriki lho. Wah, alhamdulillah. Jenenge Pak Degaran sesasi jope ngantek ping 62. Wah. Ayo awan bengi. Awan wengi. Awan bengi. Luar biasa Piyai Jan. Wah. Manteng handphone. Ngendi-endi mesti gareng tralala. Anggere nek wong duwe gawe mesti gareng tralala. Pitulasan gandreng tralala. Enek memean ilang yo gareng. Ayo dadi sasarane para penikmat budaya pokoknya. Tegese ditresnani piyai kathah kok Pak Degaring Tralala menika. Ternyata nek ora dandan ya beda ya, Mbak. Beda pripun to? Maksudnya panjenengan pripun? Bedane beda pripun? Tak kira nek tanggaku pengkal kono ya. Sinten? Pak Muryanto persis. Pak Gareng niku piyayine nabo nggih seniman nggih pengrawit napa? Nggih seniman. Napa karyane napa? Nggih, niku Dewan Kebudayaan Kapanewon Nglipar niku Pak Muryanto. Dewan Kebudayaan. Nggih. Niku nek nuwun sewu napa saking rikmanipun plek sing ngeneng niku ae. Lah Pak Degareng menika ya nggo dewan kegarengan. Dewan Kegareng. Oh niku sing ketuane lah Pak Degareng Semarang. Lah menika minangka sekretarisipun. Dewan, sekretaris. Sekretaris. Sing nyaran nika nggih Dewan. Sing pundi? Nika sing ndomble nika lho. Oh panjenengan ki lho, kok Kang Sakura nek sing bener sing domble. Ngono ki membangun chemistry-ne kanca-kanca ki ben. Sak grup kok rumah Sakura nek sing dibombong ngono lho. Ya ngono kuwi. Ayo ngono nek sing bluk nek sing domble, nek sing turu barang ngene iki. Masalahe prinsipe kanca-kanca kuwi miyaga dienggo susah-susah. Ha iya. Lah iya tapi jenengan ki aja koyo ngono. Iya. Kudune iya sekata kok. Heeh. Diaturi jumeneng penjane. Iringi napa? Pak Gareng. Serampat mawon. Oh ya. Monggo Mas Roni. Monggo tanpa ngirangi raos kakurmatan. Ya Mas. Oh, piye mike nggo dhewe. Kembarane Mas Gareng? Oh niki. Buat dipajat. Oh nggih. Oh nika nggih Mas Gareng. Nika Gareng Tralala menika. Persis e. Gareng Trowolo. Pak Gareng Tralala iki lek tak sarang bareng sarungan kok koyo mudin. Kurang pecine kok iki, Mbak. Peci, dune nggo peci. Lah nggih. Sugeng dalu Mas Enjing. Nggih, sugeng enjang. Pak Gareng. Piyai.
Ibu Swarawati. Mbok langsung kowe Butarni ngono. Mboke bocah. Sajake kok enek kisah to? Loh, heeh. Anak lanang. Ceritano, Dik, ceritano. Alhamdulillah. Kok sik to Pak De? Kok jenengan kok ibuke bocah niku pripun to? Sesuk wae iki wektune ra nyukupi nggo cerita. Enggak, aku ndur dadi bayang-bayangannya apa kok mbuke kisah, mbuke kisah. Mbuke bocah Sing ngenong kae. sing enong. Kayak asmane Damar Tralala. Lara-larae pripun? Kayak anakku patutan karo kae. Ibu. Lho, Ngono. Butirna. Heeh. Nggih. Butirna, heeh. Terus Lho. patutan lho mbiyen pernah ada kisah? Ya Lho dhisik tak iki kira mbiyen tahu sing gak enek ndase kan? jan ora Iki beda. seneng aku dhisik ruki ra seneng. Tapi Ya terus sakit ra senenge tak balang kathok ceritane ngono. Terus piyai ki lek subur kok. dadi damar. Ninggal kathok Sekti lho training. aku Mas ya balang Wah, kathok wis iso dadi Kathok. damar iki lah ya. Elok. Ya, Ninggal saisine kok ya. Jin. aki arep omong kuwi ya. Iya. Dawuh menapa? Nggih, menika sowan wonten dalemipun Pak Katmo, Pak Nggih Dodaren. jenengan. Lah nggih panjenengan nggih. Kula lak nonton. Lah mau Pak Mboyo dandan sisan ngono lho. Pangapunten anggaranipun mboten wonten. Jenengan iki lho. Wong Aku kula iki wis tak omongi lho Pak De Gareng. oh piye? Nek pamane ndi-ndi to De jenengan ki identitasnya rak gareng. Terus? Timbang dadak ngapus makeup neh, ngapus makeup mbok disablon aku ngono. Karwane nek ning ndi kok gareng tralala iki kok. Oh, ngono dadi Aku iso mbayangke nek ra iku dadi sablon permanen to. Terus aku ngimami nang masjid terus assalamualaikum jamaah ayo ora girap-girap Lho kan gareng do piyai ning ngertose ngono kok. Bukti tresno kula kalih Nggih. Mas Yusuf. Wah, matur nuwun sanget. Kanca Ansor Laras. Nggih. Tole lan mboke Tole. Adik-adik Swarawati. Nggih. Wau kula sempat-sempatke. Nggih. Jadi kula wau saking Bandara Boyolali sak leripun. Oh, nggih. Cedhake Mas Wartoyo. Nggih. Nyampur sari. Wah, nggih. Golek sing Luar gampang ndang diliwet sik Mas ngoten. biasa. Oh, lah nggih. Soalnya nek campur sari lak jam 12 rampung. Nek wayangan kan dadak nunggu rampung goro-goro. Nggih. Suwe randang iso diliwet ngono lho. Pak De Gareng ki anggere yo wayangan yo iya campur sarenan Nggih. yo iya. Nggih, wong ngobong boto wae tak garengi. Aduh. Dawuh menapa Mas? Niki kok tumben dalu niki prei mboten job wayangan napa mboten dosa? Mboten. Kan saged dijamah sak tanggal kalih niku. Wah, nggih. Tanggal kalih wonten pundi niku? Teng anu Tanjung Sari. Panggang. Tanjung Panggang Sari. Jeles Legundi niku. Tanjung Sari tanggal 2. Lah nggih, tanggal kalih. Nggih. Kowe gak melu, Nduk. Lho aku ki jane pamane Tanjung Sari tanggal 2 to. Aku enek acara ning Sragen Pak Di. Oh iya, alhamdulillah. Teng yo kaping pindhone yo gak melu aku. Mergane yo gak dijak. Kaping pindho nih. Nggih, kembang mawon nggih. Oh, nggih, kembang. Nggih, nggih. Entret. Mboten. Mungkin ndak niki mutah-mutah meleh. Mboten mawon. Sanes wekdal mawon, sanes wekdal mawon. Aku gak roh mbayangno munek-munek. Nggih. Nggih. Kula nembang nggih. Nggih, mangga. Nggih. Jenang kula Tepuk tangan kanggo Pak De. Mboten sah ora enek apa-apane ora sah. Mbok Ini apresiasi kok kanca-kanca kok. Nggih, nek Pok. kalih kula niku santai mawon. Santai. Mangke katuran pinarak nggih. Wah, matur nuwun sanget. Mangke Bangjo Ngadirojo ngidul Nggih. sekedhik enten masjid kanan jalan. Nggih. Mangke mlebet omah tingkat cat ijo 3, tingkat 3. Nggih. Lah mriku Lah, pase kuwi, Je. burine. Was kene gatekne arek Burine. krono kok. Burine. Omah gedhek cagak 17 nggih kula mangke. Cagak ki umume ngarep paling ora yo papat, paling pol. Kenek Gunamu kek kok ngasek Kenek lindu wingi jogrok ngene lho terus tak cagaki neh dadi 29 ngono lho. ngomong nek ndoyok omahmu. Tapi luar biasa penyanyi Nggih. Pak De Gareng kok Jawane luar biasa, daleme mawon sing
Menika enten usuk emen ukir-ukiran, cagake ukir-ukiran ya Pak De. Kayak pangan rayap nyuk. Pangan rayap kae pangan rayap. Pangan rayap ben ora ketok tak pelitur ngono. Batengku ora kok yo malah rayap bae iki. Kelali aja lali. Sound sistemnya apik. Nggih. Menika biasanipun. Ari. Ali-ali kok ari-ari. Padha wae ta, Nduk. Sing ora nek kabele. Nyat sing ngeret cangkeme kok, Nduk iki. Pendi anu wireless. Ali niki sulih kula. Mas Damar. Ora iketmu bukaan tulung. Ora kabeh. Lah, plek. Oh, alah mula sak omah kok duwe perkumpulan ngene iki. Mas Yusuf, jenengan ngertos ora? Iki Pak De Gareng Mas Damar iki duwe perkumpulan. Apa? Perbaki. Perbaki ki apa? Perkumpulan Bathuk Kincon iki. Ya wis turunanku ya ngono kuwi. Dhisik sing tak lebokne iku ndase tok lho Mas. Sik to piye to? Maksudnya aku mlebu ning omah iki ora melangkah lawang ki ora Mas. Dadi kula nuwun ngono tok. Astagfirullah. Maksudnya nang buka lawang iki mung ndase tok tak. Kula nuwun ngono to Mas. Oh, alah Aja dianggep sepele. Mung diunggah uduk ketok ngono kae to. Lah piye to? Mangga. kadar gur di kula nuwun ngono tok guran. Ora. Sik ta aku lagi dong iki ndas kok diunggahke udukke iki piye to? Buka lawang. Nggih. Terus Kula nuwun. Oh, Ngono nggih. tok. Kok terus tuwa. Ora munggah ngudun ngono. Lah ya sing bojone niki kan anu totok-totok. Nggih. Niki sinten kan bojone ngono jawab kula. Kula sinten? Kula nuwun. Iya. Kula nuwun. Wah. Kula Banyol. Kula mboten melu amung ati. panjenengan nek Banyol ki Pak De. Mau enek lho kancane kene. Karepe arek Banyol. Ngene kleru to, kancane ngene, matane ngono. Padahal kancane lagi Banyol. Kanca-kanca sak rombongan ngelokke. Kuwi wis sopan. Lah biasane piye? Biasane kecere ngono. Iya. Tansah gondeli. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu. Romatan. Bobo Lah ya aku dhewe ya ora roh piye iki? Ketok-ketoken kewala. Bener, Dik. Eskar ya. Apa sarjana kerawitan? Iya kuwi. Oh lah. Nganti-anti besok apa bakal bali. Gareng tralala Eskar kok. Nah, iya. Jenengan ngertos mboten? Napa? Eskar. Apa? Sarjana apa Pak De? Karaoke. Nek gak motokne aku marsa karo wah mangu-mangu. Aku ya nyanyi tapi mung ndase tok. Yen bali bejo kula. Nggih. Tembange Nadyan to kula teka mboten dikongkon. nggih. Kula tetep urun donga Mas Yusuf. Nggih. Mugi sedaya ingkang sami mriksani maligi kulawarga ingkang mangkugati Pak Kat Mo. Nggih. Sak gotrah sak kulawarga pinaringan dirga yuswa awet momong anak putu pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah barokah. Amin. Ugi ingkang mriksani lumantar live streaming kala wau ngantos 51.600 sakmenika taksih 2.900. Kula dongakne kabeh pinaringan sehat rezekine lancar. Amin. Amin. Matur sembah nuwun. Pun ngoten kemawon matur suwun. Lho, sak tembange, Dik. Nun, Sak tembange. aduh. Pisan sak panggame kok yo. Pangkat sik ngenyang ta ya. 200. Nggih nggih, mboten mboten.
200 orang tembang meneh. Ampun ngetokke duit. Oh nggih mpun. Mboke cacah pun melirik nih kalau ndak ra kepenak. Paling sing nampa kene store rono. Nafkah kok. Oh nafkah. Ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono Yo. lelabeku Nadyan nembane saloka imane namung tansah damel tuwa iki ambane saloka isuke tansah manggila raja yen nganti ilang mripate jarene nemai rugedo yen nganti dienggo wong siji besuke wis mangsa kula wau mriki Nggih. mbeta oleh-oleh Menapa? nggih sekedhik raketan sithik piyai pinten nggih Ansor Laras Jiro lupa Sewidak. paling ora 45 50 Pak De 16 17 18 19 20 nggih insyaallah nyekapi Nggih. kula betake oleh-oleh donga pangestu mugi-mugi anggenipun makarya sami pinaringan wilujeng slamet amin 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 amin. Donga apik iki cah. sae nek mung dhuwit ke kemampuanku pira ya Mas ya lak ya ora patek mampu nek nggo semene mbane lak ya nguyahi segara Tak kira kena- donga niku mawon insyaallah ijabah Nggih. nggih dhuwit ora urung ya gur entek nek donga insyaallah kena nggo teko sekapan ya pancen Pak De gareng iki nek ndongake ya apik pancen Tenan. kiyaine ya sae kok ya Mas tenan aku nek dongane wong iki tarik-tarik ning kok uripku muntir ya gumun aku iki piye ngono isa ngono Ijole Ora nang apa-apa, swarga. biasanya doa orang Ora masalah. prihatin kuwi Ora masalah. terijabah. mungkin adik kamu tidak mukok saya sudah bahagia loh dek terang Iya. pilihanku mripat biru papriye Presulestyo ingkang warni yen kondisi atiku besuke bersanono ali ali Nggih. ngaten nggih Mas Yusuf Nggih. wong kanca-kanca nggih kathah ben paroto Oh nggih. ngaten Nggih matur donga nuwun. kula menawi mangke kersa mampir pinarak Matur kula nuwun. tenggani wedine mboten nggih alhamdulillah wong omah nggih mboten enten napa-napa ngaten nggih ning sing baku dongane kula wau lho Mas Yusuf Nggih. Nggih. Kaya ngono ya Dek ya Kula jare- gayane arep ngampirke lah wong yo ora ning apa-apa lak ya mesake Nggih, paling Kok nek ora tak- yo Heh? nek panjenengan duwe pitik no pas Mas Yusuf pinarak ngono ya dibeleh ngono lak ya kenek to Pak De. Ya engko malah kawanen dadak mbubuti barang. Wah. Pun mboten sak mampir ya Mas ya. Mengke tak mampir tenan. Sherlock, Mang Sherlock Pak e. Ngono kok disiapi karo ibu kok. Mene lak ning omah enek pitik to. Engko pas Mas Yusuf mampir dibeleh. No, ngono.
Wong ewe ngorok kula wae mulih kok campur sari sire mampir ngomah arep ngekeki dhuwit. Tak buka kamar iki wis nganggo daster kok sing suwek rowak-rawek. Bathuk pilingan wis kei koyok. Turune iki ndangak ngono ku lho Mas. Jan kamar iki jan kaya nek traktore iki mau. Aku enggak kerasan aku ngono terus ikut melihat menonton Mas Yusuf. Aku ya ngono mau. Kowe nek ahe barang ya? Nganggo, nek nang kene kudu nganggo ngono Nduk. Nggih. Ngono kuwi. Sekap semanten matur sembah nuwun. Nggih Mas Yusuf. Nggih, menika anu. Alah mboten Mas, mboten saestu mboten. Matur nuwun saestu. Aja ngono ta. Sing ben tanggal kalih mawon, tanggal kalih mawon. Mas. Sumudang ngono. Ngene iki dikira aku golek tambahan lho. Yo rasane sing ngono kuwi tampa karo bekti karo panjenengan kok iso. Bekti kalih panjenengan iki. Matur rasa matur nuwun kula pun dirawuhi pun disusul mriki. Mas, kula pun saged pados njenengan lak tesih sekolah to Mas. Ngene kok piyai alit kok wis pinter sedekah ya. Lah bekti karo wong tuwa matur nuwun Mas. Piyai alit ya wis pinter men sedekah. Wis to. Ngene lah ya. Kowe kok terus nggo nukokke pacitan nggo nyugo aku. Tak gur padha terusan. 10 niki mangke berarti sak bergodo nggih. Kula Yo dhewe. ben rata piye Lah niki carane to? nembe gulane tak 100 melih Mas. Lah niki mangke wong semene ra cukup. Lah iki kok tak tukone kecap gek rau bareng ngono wae. Ngono ae ben rata kabeh. Semene mbane wis piye lho arang ayam. Wong arep nyugoto kok njaluk urunan. Mimi. Oh jare Pak Degareng tralala kondang lho. Kula nek manggil Mimi. Oh, Mimi. Niki nek manggil kula Pipi. Lah nika gandeng anu kula nek manggil nggih Didih. Didih niku nek kula Saren. Nah. Mi. Nggo tambul. Jare cawete wis bolong. Oh alah. Wis Saren. Damar. Bapak Le. Ini. Rene Mas. Saestu. Damar ini nggih. Katoke training SMP Muhammadiyah iki. Dijahit keneh ya, Le. Ya. Ya sak sungkem sik. Iya. Cah kok baguse kaya pake. Tenan lho, Lek. Sing sak lebokne iki mung ndasku tok lho, Le. Kaya ndase soplek karo anakku iki. Nggih. Ngoten yen ya, Mas. Nggih, matur nuwun. Kingko piye nek nyuguh wong semene. Ya bener kok nek kecap mau kok. Matur nuwun diteruske, Nduk. Nggih. Iya, Ade, siap. Matur nuwun. Arep nyapa? Lah mike aja digawa. Arep didol le kowe. Oh, Rene nusul kok nggawa mic. Oh, alah kuwi mau sing diarani Gatot Koclok. Gatot koclok. Gatot Kaca kok Gatot Koclok. Lah kemunggan. Gatot kaca kuwi. Boten kok tak jitot memburi ngono. Ora wonten matus ngono mah. Heeh. Nanjake pesindan Mbak Eka. Monggo, Mbak Nggih. sinten badhe jumeneng. Nggih. Mbak, kosek. Piyai iki nek ndemenake wong wis meneng wae saya digeguyu. Iya. Monggo Mbak Arya Pamungkas. Sepote apa, Gong? Arya. Pelayon Yojo. Monggo, Mbak. Oh, nggih. Sing endi arepan mike? Miki Mbak Arya milih sing mboten nenten kabel ya, Mbak. Oh, nggih. Ben mboten anu nyerimpeti. Nyerimpet-nyerimpeti. Nek dicekel nek enten kabele niku rak anu to. Kersil. Bape teng omah mpun nenten kabele ya, Mbak, sing mik teng omah. Kabel mie. Lah ya wis enek mikmu sing nang omah wis kabelan. Nggih, sugeng enjang Mbak Ria Ricis.
Ora nganggo ricis. Nggih, wilujeng enjang. Wah, nggih. Nembang, Mbak. Nembang napa? Sak kersa panjenengan. Nggih. Panyunan apa mboten? Pun telas panyuwunane. Pun telas bebas berarti Mbak Maria. Nggih. Aku nek omongan karo Mbak Ria kaya omongan karo apoteker. Iya. Lha kok saged? Pak apoteker pripun to? Kan alus ngendikane. Iya. Kok kulino ning apoteker apa rong mari? Hah? Apa rong mari? Loh aku kan setiap minggu itu kan 2 kali harus rutin injek vitamin itu loh. Oh, injek vitamin. Nebus obat kan ngono kowe. Tak kira nebus dosa. Sragenan. Oh, sragenan apa, Mbak? Seragenan mong. Sragenan mawon nggih. Oh nggih. Napa? Nyuwun podang kuning mawon. Podang kuning. Oh iya. Baik penumpang Boeing. Iya. Enggak. Monggo Mas. Mami bawa napa langsung mawon? Lajeng mawon. Oh nggih. Ngendikane ajaran mawon. Anu ngalajengan mawon. Iya. Jan telik. Monggo. Iya.
Matur nuwun, Mbak. Sinten Mbak Ria? Iya. Jenengan mang nembang Mbak Eka. Nggih, nembang menapa? Penyuwunan apa mboten? Mboten enten anu penyuwunan. Pun napa anu jenengan nyuwune langgam, ketawang, napa rock, napa metal, napa blues? Iya. Apa selendang biru napa kitir sumilir nggih? Wah nggih. Napa Jan nggih? kitir sumilir. Iya. Niku mawon. Kitir sumilir ompake nganggo lagu apa The Godfather. Ya. Napa dekat father niku? The Godfather. Noni ngono. Oh, dekat father. The Godfather. Ya. Father. Film kae lho, Mbak. Enggak. Mas Mojo anu dicandhuke tung tak bilang ngono. Enggak. Ditelepon.
Astagfirullah. Makasih Mbak Eka ungget. Iya. Dewas sami-sami Ki Yusuf Angswar. Nggih Mbak Eka. Dikanthi salah setunggaling Monggo panjenengan waranggonten. Iya. Waranggono. Lek Damis saya Lek. Monggo Lek Damis. Iya, Lek Damis. Sampunipun rampung anggenipun notol. Dar. Astagfirullah. Mboten notol, Mbak. Anu sing sopan to. Lho, nggih nyuwun pangapunten pripun? Ngrokoti ngono lho, Mas. Iya. Nggih. Mangga Mbak Fia. Iya, sepote pelayan Yojo. Guys, Kang Enjang. Ngenjang. Saya isuk. Saya halus. Gulune tambah dadi papat. Lho. Heeh, papat. Iki mau bar entek sak piring to, Mbak. Nggih. Tambah pir siji. Engko tambah neng engko malih tambah ning cengel kene. Jenenge punuk. Oh iya punuk. Iso. Punuk terus didol. Iya. Hah? Didol. Punuk kok didol payu apa? Sak wonge, Mas. Mbah Pitik, Mbah Guna. Menika Mbah Guna pebunden dalang Wonogiri iki. Anggih, matur nuwun sangat. Nenggani. Iya. Nderek. Nderekaken Mbah Guna. Mbah Guna. Mbah Iya. Guna. Engko tak mampir Pak De Gareng. Iya. Oke. Wis disiapi pitik jenengan. Nggih. Pitik mentah. Pitik mentah. Wis tepae kecap ku raup. Iya. Jenengan nek pitik karo telek milih ndi? Pilih pitik. Lho, enak ndi pitik karo telek? Pitik no. Lho, wis tau mangan telek ya? Oh. Ya Modar. Ketoke ora enak nek telek iki. Ketoke ora enak. Ora enak. Lah ya, enak ndi pitik karo telek? Telek. Mosok enak telek. Lah mau aku muni pitik jare ngono. Ayu-ayu mangane telek. Lah yo ora ngono. Jenes tenan kowe. Jenes. Ora. Coba nek kowe milih ndi? Aku ta? Kok ngunekke jenis ki? Aku kan ora doyan iwak pitik, telek ya ora doyan. Dadi kan aku makanku sate kambing. Oh iya. Lah kok pinter kono to le nyauri? Iya to. Oh, wong dedet e. Oh, nek dedet pinter. Anggapmu aku ora dedet le. Ayo susah. Sinden 8 iki do duwe det kabeh lho mau disawer Pak anu. Isih tak gawa. Tetep sing duwe isih aku. Oh. Oh ngono.
Oh nek wis dikadung digo Mbak Via simpen ning berangkas angel yang cukup njenengan Mas. Diseselke kok kuwi. Ah matur sembah nuwun iki saking Pak sinten mau? Sing kagungan Pak anu Kardi. penyanyi Pak Haji Kardi. Oh nggih Iya. Pak Haji Kardi matur nuwun. Iya iki. Hah? Iya iki. Pemanasan. Pemanasan. 1 2 3. Aku urung senam Nembang. urung selo iki. Nembang. Nggih. Napa? Apa kersane jenengan? Keperanan. Sragenan apa sing klasik apa sing Ya rekreasi? sing rada gayeng-gayeng ndak Rekreasi. ngantuk kok. Apa, Mbak? Selendang biru. Selendang biru Selendang biru Mbah Narto. Apa selendang? Nggih. Tenan lho ya. Aja. Ya. Kengelemetan kok ngantuk Dek Mbak Eka. Sinten sing meteng? Niku. Masa nembe meteng? Iya to, Mbak? Kengelemetan maksudnya. Kemelemetan ora meteng, Mbak. Urung iki. Isine gur sego kae mau lho. Lho, kae dangdut Pak Dalang. Ya. Oh, Menika dangdut. nyuwun dangdut Pak Dalang. Nggih. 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 Mas Nggih. Gale ajeng joget. Nggih, Pak Gutrik. Pak Guti ajeng joget. Heeh. Selendang biru Nggih. duet karo Mas Yusuf ngadeg. Hah? Wow. Iya. Mah, wis ket mau aku. Apa ya? Heeh. Nggih, selendang biru nggih, dangdut. Mas Maja ya. Nggih. Mas Sinten Monggo. sing ngendang Mas Sinten? Mas Mejo. Mas Mejo. Ganti-ganti Jenenge jeneng. Mejo. Mas Mojo. Aku ora trimo kono urung kirim. Dadi Mas apa? Mas Mejo. Mas Mojo. Mas Mojo. Nggih. Mas Mojo nyuwun kendangipun selendang biru ngono Mbak Jawa. Iya. Mas Mojo. Mas Mojo nyuwun kendangipun selendang biru. Ihi ihi gitu. Ndang. Nyapa to kok ngono ki? Kula ki mboten sok nyuwun wiyaga niki lho. Main danan. Yo. Dumeh aku kok njur iringane edan-edanan iki piye to? Cocok e. Mergo Cocok. sayang. Cocok. Mergo sayang. Coba nembung ngepisan kas to. Mas Mojo nyuwun selendang biru. Nah, tuh. Nggih, Mas Mojo nyuwun selendang biru. Nah. Gak aku nek sing kuwi. Paling ora ki nek ngiringi Mbak Via aja ngono, Mas. Ngundangan kes lho. Manis. Nangon. Ora masuk. Iya. Menyek padakno setanan Mbak. Padake setanan Oh aku. iya, padahal kene demit yo. Ya tunggale Johan ki. Nggih. Selendang biru Mbak Via. Selendang biru. Ya. Aku tak, ya. Mangga-mangga.
Sebaya, Truk, yo. Ngapa? Engko bengi sing bedhuk mayang, Truk. Wih. Gleleng no. Gleleng kok nah. Nggih, Mbak Eka. Dalem Mas Yusuf. Nah nek sakniki pamit tenan. Nggih, lah niki pamit tenan iki. Nggih. Nggih. Kula tak sowan Rama Semar riyen. Nderekke nggih. Nggih, jenengan ugi nderekaken matur sembah nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten Mbak Eka. Sami-sami Iya. Mas Yusuf sukses selalu. Nggih, amin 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 amin. Ya. Ayo, Truk, keneng. Wong kira tawul, Truk. Ya. Janeng oh panjake malah pergi